panas, mancing ra oleh. Ih. Ndok. Ndok apa ya? Ndok bebek. Lumayan lah. Enak-enak tunggal ya. Ya apa iki ya? Wah, lombok ya gara tolong biji. Entek sisan malahan. Oh iya, Mbok Citol kan ada lombok, ya Mbok Citol wae lah. Mancing, Prat. Mancing lah. Oh, Mancing kok oleh ndok, jangan-jangan kok nyolong ya. nyolong-nyolong budulmu kuwi. Lah aku kok oleh ndok. Nemu. Alah. Ndi? Ya ngono golek lombok. Lombok golek lho. Ya iyalah. Lombok tuku penandur. Ada duit. Mbok Citol aneh enggak ya? Aman kok ini lah. Angel nih. Ya Allah lah Mbok Citol, kembal tenan ngene iki. Meneng nih tenan. Iya, selakeh lumayan. Tapi aman gak ya kira-kira? Aman lah. Arep ndi yo? Ikra Pak lombok iki lho. Emang wis abang-abang? Wes, arep Arep lah. nandur. Kesuwen. Ya saya emang pengen ketakei. Alah, Mbok Citol meneh. Duh, konangan gak iki ya? Sedih aku. Loh. Kok lombokku sing abang-abang entek sih, Mbar? Mau ki akeh lho. Ya jal diputerin dikit mbokan sing sebelah kono sing abang-abang. Ya sak banget. Emang gak enak sing abang lho, Mbar, gak setitik. Mau ki gembel lho, Mbar. Lah kok iso? Lah makane heran aku juga. Aduh, konangan ora iki karo Mbok Citol ya. Renek sing abang ngono lho. Heeh. Lah iki bokonge sapa sak tampah ngono iki. Tiba eko sing ngapai lombokku to. Pantesan entek kabeh yu. Lah makane. Iki ngopo sih kok seneng banget ngrusuni tandurane katanggane to? Arep nyayur. Yes kene ha. Arep nyayur. Iya. Ya. Cukup lah ya. Wis ke balik. Wong kok ngeso iki arep pager wesi keliling. Ben kowe enggak usah nyolongi tanduranku terus. Akeh lho. Kan minggit. Ngerukek-ngerukeke wong wae. Kelawane mbok ebong iki jan. Kalau iki hormat enek. makane saiki lombok lagi larang-larang kok iso nyolong.